Allah. Masuki acara selanjutnya, yaitu Mau'idhah Hasanah yang akan disampaikan oleh beliau Kiai Haji Ahmad Mudhofi dari Kanigoro. Kepada beliau dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'an ala khairi khalqihi wa mustafah wa nasakha bi ahkamihi sa'iral kutubis samawiyyatis sabiqah wa annahul kitabul wahid alladzi daminallahu salamatahu minat tabdili wa taghyiri wa naqsi wa ziyadah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa la na'budu illa iyyah wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para kiai, para ibu nyai, para sesepuh, bini sepuh, wabil khusus panjenenganipun orang tua kita, guru kita, panjenenganipun Gus Farid sekeluarga, para bapak hadirin, hadirat, para pengemban Al-Quran, yang mudah-mudahan ya Allah dibarengi ridhonya Allah subhanahu wa ta'ala. Langkung rumiyin sumangga kita tansah muji syukur dhateng ngarsa dalem Allah subhanahu wa ta'ala. Dene menapa kanthi taufik hidayah lan inayahipun kita tansah pinaringan karaharjan kawarasan saka tentreman sehingga saged nindakaken tasyakuran khatam Al-Qur'an bin nazar kanthi keadaan sehat wal afiyah wonten alas tunggaling punapa. Mugi-mugi sowan kula rawuh panjenengan leres-leres ijabah ingkang tansah pikantuk ridhonipun Allah subhanahu wa ta'ala. Salatullah wa salamuhu mugi tansah lumeber dumateng satriyaning jagat injih panjenenganipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Salajengipun aqulu syukran jazilan ila raisul jalsah alladzi qad fawadanil waqta wal makan fil fursadil jamilah. Para kiai, para ibu nyai, para sesepuh, para bini sepuh, bil iktifa wal ikhtisar kawula kebagian wekdal 45 menit pramila bil iktifa wal ikhtisar kemawon. Alhamdulillah siang sakmangke kita nderek-nderek majelis yang amat sangat berkah. Kenapa kok dipun wastani majelis yang berkah? Karena majelis ini adalah majelis khatmil Quran. Majelis khatmil Quran itu lain daripada yang lain. Mudah-mudahan keluarga kita, putra putri kita ingkang wonten dalem ingkang boten nderek wonten acara menika juga mendapatkan keberkahan rawuh panjenengan wonten mriki. Amin Allahumma amin. Salajengipun dipun dawuhaken malih wonten beberapa kitab. Idza khatamal abdul Qur'an shalla alaihi 'inda khatmihi sittuna alfi malakin. Ari kalani kita nderek majelis khatmil Qur'an, mongko enek 60.000 malaikat sing nderek-nderek ngamini. Pramila niki sing rawuh niki insyaallah mboten wonten gangsal atus. Tapi saat niki mengke dibacakan doa sing nderek-nderek ngamini niki 60.000 malaikat. Panjenengan kok maos Al-Qur'an mulai juz tunggal,
juz kali, juz 3 kok khatam utawi kanthi muqaddaman. Istilah kula rumiyin teng pondok kula riyen nek Mas Tani muqaddaman. Muqaddaman niku 30 juz dibagi 1 juz menawi tiang gang 11 berarti ya 2 juz. Kita bagi sampai khatam. Kita bacakan doa dan lain sebagainya. Maka di saat doa niku dibacakan ada 60.000 malaikat ingkang derek-derek ngamini. Pramila para bapak hadirin ibu hadirat, majelis ini insya Allah yakin majelis yang ijabah yang dibarengi ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena majelis ini juga diamini 60.000 malaikat. Amin Allahumma amin. Masya Allah, ngapunten kula niku paling sungkan, paling marem, sungkan tapi marem lek ditimbali sepindah teng majelis khatmil Quran. Sungkane napa? Mesti sepuh-sepuh, mesti ahli Quran, sungkan. Tapi mareme napa? Ya Allah, majelis khatmil Quran adalah majelis yang amat sangat berkah yang dihadiri 60.000 malaikat. Pramila monggo di saat kita ndonga dhateng Allah dipun dawuhaken, man arada yatakallama ma'allah falyaqra'il Quran. Sapa wong sing pengin matur lan didhawuhi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, monggo falyaqra'il Quran, monggo maca Al-Quran. Terus panjenengan kok pengin matur dhateng Allah, hajat-hajat bahkan wis mboten usah nyuwun dhateng Allah, pokok awake ngaji ngoten mawon, pengen matur dhateng Allah lan pengen didhawuhi kalian Allah. Allah lek dawuh piye ya melalui hati kita, manah kita ayam tentrem, manah kita mendapatkan apa kedamaian, adem, anjelas, tentrem, mendapatkan hidayah, mendapatkan petunjuk, pengen didhawuhi kalian Gusti Allah manaya awake falyaqra'il Quran, monggo maca Al-Quran. Nah awake kok maca Al-Quran, maka insyaallah aturi awake dhewe lan awake dhewe didhawuhi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau wau masyaallah dipun dawuhaken kalian Gus Farid, panjenengan derek ngas Al-Quran dipun dongaaken muga-muga kuat lan kuat. Sebab napa? Masya Allah, kula sering dipun dawuhi guru kula, pira-pira bejo niku dawuh guru kula tasih hemat. Pira-pira bejo wong sing gelem diparing hidayah, gelem ngaji Al-Quran sampai khatam. Pira-pira bejo wong sing kagungan putrane iso khatam Quran apa maneh sampai hamilul Quran. Hamil niku bahasanya orang yang hafal Quran. Kalau di Indonesia istilahnya kan hafid hafizah, ngoten to. Aslinya hafid hafizah itu adalah gelar mereka yang hafal hadis. Wonten dawuhaken 5.000, wonten dawuhaken sekian ribu mendapatkan gelar hafid. Tapi orang yang hafal Al-Quran itu aslinya hamil. Beberapa hadis mboten hafizul Quran mboten, tapi hamilul Quran, hamilul rayatul Islam. Orang yang hafal Al-Quran dipun wastani hamil, tapi nang Indonesia istilahnya nggih menika hafid. Mboten napa-napa namung istilah mawon. Pira-pira bejo tiyang kagungan putrane kok iso ngaji Al-Quran kanthi fasih, ngaji Al-Quran kanthi napa menika hafal Al-Quran. Salajengipun dawuh guru kula malih, pira-pira bejo wong sing gelem ngopeni yang Al-Quran, pira-pira bejo wong sing demen dhateng Al-Quran. Dipun dawuhaken niku hadis, man istama'a min ayatin min kitabillah falahu nuran yaumal qiyamah. Sapa wonge kok mirengaken satu ayat baik, satu ayat wae daripada Al-Quran, maka satu ayat dari Al-Quran yang kita dengar akan menjadi nuran yaumal qiyamah, akan menjadi cahaya nanti di saat kita di hari kiamat. Bahkan begitu kita dimasukkan ke ruang lahat, tidak ada yang menemani satupun, maka Al-Quran yang kita dengarkan saat kita masih hidup akan menemani kepada kita semua. Napa malih yang kita baca, Masya Allah, ini loh nikmatnya Al-Quran. Pramila kula sering matur, yang Al-Quran itu aja golek apa-apa, sebab Quran itu pusate apa-apa. Kula sering kali rencang-rencang kufat itu rada mentalan. Gus, napa? Sampe namanya umroh gratis ngono iki jane piye to? Kula matur, ngapunten. Jenengan sampeyan kuwi luwih iso timbang aku. Lah kok ngono? Nggih. Sebab apa? Jenengan ki Qur'ane lancar. Kadang-kala jenengan khataman wonten niku sak juz gak ada yang salah. Kula kadang-kala salah 4 5 disemak salah-salah ngoten niku.
Sampeyan luwih iso timbang aku. Lha piye carane? Carane aku nyuwun tulung lek ngaji Al-Qur'an aja golek apa-apa. Sebab Al-Qur'an iku lho pusate apa-apa. Lah ya ora. Aku lek ngaji Qur'an ya golek ridhone Gusti Allah. Alah tenane kula ngoten. Buktine apa? Lek tak nak WA nak grup mohon hari ini mohon informasinya bahwa hari sekian tanggal sekian ada khatmil Quran undangan. Sinten nggih sing saged rawuh kita les 10 hufat ngoten. 1 dofi 2 sapa ngoten. Kula kan ngisi teng andhape mesti pertanyaane ngenten, nok endi ngoten. Nah, kula jawab napa? Nang pendopo, nang rumah sakit kono, nang daleme Pak Dandim nang kono siap ngoten. Tapi lek kula jawab ngapunten, insyaallah mangke tanggal sekian khataman Quran yang bisa sapa manggene teng pundi Gus? Teng daleme tangga kula memperingati 7 hari atas wafatnya. Insyaallah. Jawabane ngono. Lho nggih niki kenyataan. Lek teng daleme Pak sapa sing ketok gedhe ngono kuwi mesti siap, siap saking mantepe aneh-aneh, siap ngoten. Tapi lek nang tanggaku nyapa jawabane kok insyaallah lepreh. Ngapunten kula matur, ngapunten niki ngapunten. Niki kan kula wau dipun dawuh Ustaz Pujiyono dawuh niki calon-calon guru nggih panjenengan niki. Pramila kula matur babakan batin ngapunten niki kula bloko suta mawon nggih supaya nata ati. Nyapa lek nyang me pendopo nyang me kono sampean kok siap. Tapi lek memperingati nang tanggaku kok mesti insyaallah ngoten. Berarti nek utekmu ki lho ngapunten kula bahasa rada kasar kali ini. Berarti tak utekmu ki sing enek mikul konoan kuwi kula ngoten. Paham tak konoan niku? Nah, ya wis saya ngono. Akhire napa? Ya ora. Ada temen sing mencoba ngapunten. Ya wis lek aku lek ngaji Quran ora golek apa-apa. Sebab Dewi Gusti Quran pusate apa-apa. Akhire setiap napa? Ba'da khataman Quran ngapunten mendapatkan bisyarah. Tidak dibuka langsung dimplung di masjid. Kancane kok jelek weh tak butuh apa piye gayane ngoten. Akhiripun dos pundi beberapa kali sak badane ngoten begitu dapat bisyarah tidak pernah dibuka, langsung dikasihkan istrinya. Nyapa pengen atine gak kumantil kali ngoten niku. Lha kok dilalaken sane ngalah. Orang itu ada orang ingin jual tanah enggak payu-payu. Akhirnya nazar ya Allah lek aku hataman Quran kok Pak lemahku payu kanthi barokah Al-Quran sing hataman Al-Quran tak umroh. Akhirnya dos pundi alhamdulillah barokahnya hataman Quran tanah payu muahal banget. Akhirnya orang niki diumroh nih, 2 orang ini diumroh nih. Akhirnya tindak teng griya ya Allah Gus leres dawuh jenengan nikmat teng Quran kalih nuangis nikmat. Saat hataman Quran itu kan tenggal wayah ndonga nuangis nyapa sampai nangis. Mbuh pokoke Quran ki enak piye gak kena diomongne. Jenengan kados nunjuk teh kilo legi. Nggih, lek jenengan sudah merasakan legine teh, jenengan mesti jawab, niki lho Bu, teh niku legi. Jenengan jawab terus pundi? Nggih. Karena napa jenengan sudah merasakan nikmate legi. Tapi saya tanya, legi niku dos pundi to Bu? Napa bisa jawab? Rasa manis, rasa legi tidak bisa didefinisikan tapi dirasakan. Al-Quran nggih ngoten Bapak hadirin Ibu hadirat. Jenengan kok ngaji Al-Quran dinikmati, Masya Allah merasakan nikmatnya khidmah dengan Al-Quran, maka kita akan menikmati yang luar biasa. Tapi kenikmatan itu tidak bisa diucapkan, tidak bisa didefinisikan dengan lisan. You understand? Alhamdulillah, kompak calon guru ya mestilah. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Natos malih kula dipun timbali aku nang teng Blitar Pondok Tahfidzul Quran waktu wisuda. Kula matur, wahai para alumni khatimin bil ghaib, kula nyuwun tulung ngaji Quran aja golek apa-apa sebab Qurane pusate apa-apa. Yai niku ngantos sak mangkin pinanggih kula niku ngrangkul kula. Leres Gus dawuh jenengan dan tak eling-eling. Jarine ngopeni Qurane aja golek apa-apa sebab Qurane pusate apa-apa. Semenjak jangan dawuh ngoten niku jan pokok aku fokus Quran. Ternyata kuwi mobilku yo tambah iki ngono. Aku ndak pengen mobilnya tambah tapi kalau Gusti Allah memang ditambah nih. Aku bangun kuwi lho ditunjuk nih pondok kali kula dirangkul. Sampai 4 tingkat iki lho wis pirang-pirang tahun. Dan lagi bangkah mengalir. Tidak lain tidak bukan karena barokahnya
Al-Qur'an. Pramila awake dhewe ngaji Al-Qur'an masyaallah diniati golek ridhone Gusti Allah, ridallah wa daral akhirah. Golek ridhone Gusti Allah demi kenikmatan di alam akhirat. Ojo golek apa-apa sebab Al-Qur'an pusate apa-apa. You understand? Pramila Kanjeng Nabi dawuh, "Man syaghalahul Qur'an wa dzikri am mas'alati a'taituhu afdhala ma a'tiyas sa'ilin." Sapa wonge kok ketungkul ngaji Al-Qur'an dan tidak sempat untuk berdoa kepada Allah, panjenengan terus ngaji Quran, terus lanjutne dipun dongaaken Gusti Allah kuat lan kuat, yakin asal ada kemauan pasti ada jalan. Man jada wajada, there is a will, there is a way. Asal ada kemauan pasti ada jalan. Pokok awake dhewe yakin sungguh-sungguh maka pasti ada jalan. Pramila monggo awake dhewe ningkatne. Insyaallah Allah akan memberikan kebahagiaan, kenikmatan kepada kita semua. Amin Allahumma. Jadi awake dhewe dawuh Kanjeng Nabi, man saghalahul Qur'an wa dzikri am mas'alati a'taituhu afdhala ma utiyas sa'ilin. Sapa wonge ketungkul repot ngaji Al-Qur'an sehingga karena ketungkul repot ngaji Al-Qur'an tidak sempat berdoa kepada Allah, maka Allah akan memberikan sesuatu yang lebih baik, yang lebih indah, yang lebih nikmat, yang lebih istimewa daripada mereka yang berdoa kepada Allah. Contoh ngeten mawon logikane. Ya Allah, kula niku ndonga terus dateng Allah. Ya Allah Gusti, kula panjenengan paringi mobil Avanza ya Allah Gusti. Upama lho niku. Kalih kula ndak ndonga nyuwun mobil Avanza, ora usah ndonga. Tapi kula ketungkul niku repot ngaji Al-Qur'an. Maka Allah tidak hanya memberikan Avanza, insya Allah Pajero utawa Alphard, walaupun Al-Fatihah. Nggih, artinya apa? Karena awake dhewe repot ngaji Al-Qur'an, maka Allah akan memberikan sesuatu yang lebih nikmat, yang lebih indah daripada yang mereka meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena di dalam Al-Qur'an itu sudah mengkudu doa yang amat sangat banyak. You understand? Sakit ditampi ta Mas Dek? Oke, nah. Selajengipun Bapak hadirin, Ibu hadirat utaminipun para sesepuh lan sesepuh. Nah, awake dhewe niku hidup wonten donya niku pasti ngalami 4 ujian, 4 masalah. Fitnatar rajul bi ahlihi wa waladihi wa malihi wa jarihi tukaffiru shalah wa tilawatil Qur'an. Awake dhewe gesang niku pasti ngalami 4 ujian. Kula yakin sing rawuh saat ini pasti ngalami salah satunya. Siji, fitnatar rajul bi ahlihi, ahline. Kula kadangkala diuji kalih nyonya kula. Panjenengan kadangkala ya diuji kalian garwane panjenengan. Arep budal ngaji thariqati lho, si bapak itu ndak nggodho pengen nyapa-nyapa ngoten. Pernah ta mboten? Terima kasih atas kejujurannya sing kula ngaku. Enggak apa-apa. Ya mesti sing ambil bojo nek nggodho. Godone sece niku. Nah, kadang-kala ngapunten, jenengan niku digodho kalian kagunge panjenengan. Ketahuilah bahwa kagunge panjenengan godho niku memang oleh Allah diperuntukkan panjenengan untuk nguji dhateng panjenengan. Lek ndak kakunge, lek ndak garwane kadang-kala sing nguji niku ya dulure kakunge utawa dulure istrine ngoten. Niku nggodho dhateng kita nyapa ngoten. Satu. Yang kedua, bi ahlihi wa waladihi, anak niku nguji dhateng kita di pondok ne mulian, disangoni ndablek, bocah kok mbuling. Apunten, dalam psikologi pendidikan sebenarnya anak nakal itu tidak ada. Yang ada adalah anak butuh perhatian. Pramila panjenengan mangke, andai kata seandainya mucal dateng lari-lari, kok bocah dikandani muangel, tidak ada anak nakal. Sekali lagi, dalam psikologi pendidikan tidak ada anak nakal, yang ada adalah anak butuh perhatian. Bonton, kok bocah cara bahasane timbeling dikandani angel, jenengan perhatekne. Oh, pinter ya le, solihah, jane udele awake iki gatel kudu ngremus. Kudu ngoten. Tapi kita perhatikan, pinter, solih, anake sapa? Ngoten. Niku diperhatikan warem sanget ngoten. Engko nakal iki ilang. Yang kedua, tidak ada anak bodoh, yang ada adalah anak terlambat di dalam berpikir. Kadang-kala diulang ngoten, masya Allah, angel ilang. Kenapalan
Qul ya ayyuhal kafirun Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu. Gula. Rodok lambat ku teke. Kalau gurune dieleng nek lakum dinukum ngono lho. Lakum dinukum waladdallin. Jadi tidak ada anak bodoh lek awake ngulang kok bocah angel randang mlebu-mlebu ngapunten. Tidak ada anak bodoh dalam psikologi pendidikan. Yang ada adalah anak terlambat di dalam berpikir. Jadi pemain cah limo, iki diulang langsung cepet iso, iki setengah iso, iki terlambat, iki agak terlambat, iki terlambat sekali. Nah, lek awake dhewe gelem telaten, awake dhewe telaten banget, maka apa yang terjadi? Maka anak-anak kita engko sing terlambat ku lho pokoke telaten. Lek ilmune kelet, luweh kelet timbang sing cerdas niku wae. Pahami lho sekali nggih to. Jadi tidak ada anak nakal, yang ada adalah anak bodoh pelatihan. Tidak ada anak bodoh, yang ada adalah anak terlambat di dalam berpikir. Jadi semuanya sama. You understand? Oke, lanjut. Jadi ujiannya awak itu yang pertama adalah ahli. Setelah ahli anak loro, sanding dan sebagainya. Yang ketiga adalah wamalihi, harta benda. Kadang-kala usume BCA ngono. Lah kok jagung pangane tikus ngoten niku. Sing guyu iki pengalaman nih kok kita ngoten. Lho kula ya tau ngono masalah ngoten lho. Usume BCA akeh ngoten niku ya kok jenenge dhuwit ki ratek nyekel ngoten. Tapi pas warane apa-apa dhuwit ya rada akeh. Ujian kita disai, ya mestinya dhuwit disai. Duwe disai lah. Terus napa? Awake dhewe pertama ujiane keluarga. Yang kedua adalah anak, yang ketiga adalah harta benda. Yang keempat adalah wajarihi, tetangga. Kemarin tetangga kita tolong, kita apik dan lain sebagainya. Dilalah kesan ngalah tonggo iki ngelok-ngelok nih awake dhewe. Orang sing kita tolong, kita berbuat baik dan sebagainya. Lah kok ngelok-ngelok nih awake dhewe. Jeneng lek dilok-lokne tangga niku ndongakne elek napa apik Bu biasane? Apik apa elek? Jujur mawon iki, jujur mawon. Enek sing apik, enek sing elek. Sing sae terus pundi? Sing sae didongakne sae. Ngapunten iki kula didoi rahasiane nggih. Ngeten. Kenapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku lek dilok-lokne dibandem dia tidak pernah marah, tapi Kanjeng Nabi niku malah mendoakan Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah petunjuk kepada mereka karena mereka belum tahu. Rasulullah paham, sadar bahwa yang namanya kebaikan akan kembali kepada diri kita semua. Contoh. Kula ndongaaken dhateng panjenengan ngeten. Ya Allah, mudah-mudahan sing rawuh niki kalian Gusti Allah panjenengan dipun paringi yuswa sing panjang, kesehatan lahir batin, kelunan batin. Di saat saya mendoakan dhateng panjenengan niki, malaikat yang ada di sekitar kita, malaikat yang mendampingi saya mendoakan kepada saya. Dungane terus pundi? Doanya sama seperti yang saya ucapkan dhateng panjenengan. Padahal saya mendoakan dhateng panjenengan niku urung mesti mandi. Sebab napa kula sik menungso sik akeh dosane. Lah malaikat yang ada di sekitar saya mendoakan kepada saya, malaikat tidak pernah maksiat, maka malaikat itu dungane mandi untuk saya. Coba sebaliknya. Kula ndongakne elek dhateng panjenengan ngeten, naudzubillah umpama. Mudah-mudahan yang hadir ini semua yaswane pendek, loro-lorona, rezekine cepet. Aja amin, aja amin. Nah, di saat kula ndonga ngoten niku malaikat yang ada di sekitar saya ndongakne dhateng kula. Dongane piye? Muga-muga Dovi umure pendek, rezekine cepet, loro-lorona. Nggih ngoten. Malaikat yang ada di sekitar kita ndongani padha karo ngamini padha karo yang kita doakan. Nah, leleke ngono kuwi kira-kira jenengan ndongakne namae wong sing apik karo sing elek, pilih sing pundi? Sing sae. Pahami lho kenapa? Karena doa akan kembali kepada diri kita sendiri. You understand? Oke. Jadi ujian kita niku siji ahline, nomor kalih anake, nomor 3 bondo, nomor sekawan tangga. Nguji dhateng kita. Justru lek awake dhewe kok dilok-lokne tangga dan sebagainya, kemarin kita tolong, kita berbuat baik kepada si A dan si B. Lah kok si A si B tetangga ndongak apa ngolok-ngolok nyemek dhewe, kita malah kata mengucapkan alhamdulillah. Berarti ciri-cirinya kita menolong kemarin, amal kita menolong kemarin diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.
Pomo ndak dilolok nek dilem. Dovi iki ngene, ati kula mendodo, amale malah ilang, nggih napa mboten? Kok awake dhewe baik dilolokne ditutupi kadang kala kalau maju TPG kaya ustazah tokno alhamdulillah. Berarti awake dhewe lek ngulang ciri-cirinya amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Enek pun ndak sing ngelok-ngelok ning kira-kira. Kata kene gak apa-apa, sekene malah doakan karena dia belum mengerti malah di Fatihah tidak usah direken tokno jarno ngoten mawon. Nah, dawuhe Kanjeng Nabi ngapunten, sing rawuh niki sedanten kira-kira enek apa ndak sing saat ini detik ini lepas dari ujian 4. Lek ndak ahline ya anake, lek ndak anake bondo, lek ndak bondo tangga. Kula yakin sing rawuh niki walaupun salah satunya pasti ada. Nggih napa mboten? Terima kasih atas kejujurannya, Bu. Wong kadang kala ora siji kok ahline bojone nguji. Lah kok anake ya nguji pisan. Yang ketiga malah bondo yang nguji, tangga nguji pisan. Kadang kala telu, papat loro kadang kala nguji bareng. Ya Allah Gusti jenengan napa mboten sayang teng kula to. Kula niki ya wis napa perintah jenengan kula lakoni, tapi jenengan pagah nguji yo ngalah urip iki. Aja malah nelokso. Dawuh Kanjeng Nabi untuk mempercendek ya apa ya memperpendek lah nggih. Ngapunten sing penting jangan paham. Untuk memperpendek ujian. Upama jenengan ujiane ahli niku 1 bulan atau 1 minggu. Lah dawuh Kanjeng Nabi tukaffiru shalah wa tilawatil Quran. Awake dhewe kan perbanyak salat dan membaca Al-Qur'an. Lek awake dhewe sering membaca Al-Qur'an, upama ujiane iki kira-kira 1 minggu, insyaallah 2 hari oleh Allah sudah diselesaikan, langsung diberikan penghargaan, diberikan kenikmatan atas ujiane awake dhewe, diunggah neh. Jenengan kok sik diuji neh kok lulus enggak. Nah, lek awake dhewe diuji neh ngaji neh Al-Qur'an, salat diperbanyak, maka insyaallah Allah akan memperpendek ujiane awake dhewe sehingga insyaallah perjalanan kita mulus. Amin Allahumma amin. Pun salajengipun berbicara tentang Al-Qur'an. Wonten sing dawuhaken Al-Qur'an itu adalah bukan makhluk. Ngapunten niki rada jero sithik. Sakliyane Gusti Allah niku lho dipun wastani makhluk. Tapi tulisan Al-Qur'an niku wonten sing Al-Qur'an sing rupa Al-Qur'an. Ini bukan makhluk. Wonten sing dawuhaken ngoten beberapa pendapat. Kenapa? Tapi Syekh Muhammad Rashid Ridho mengatakan bahwa yang dinamakan Al-Qur'an nggih niki. Al-Qur'an wal lafzul arabiyyu al-munazzalu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam litadabburi wa tadhakkuril manquli mutawatiran wa huwa ma baina dafatain al-mabdu bi suratil Fatihah al-maktum bi suratin Nas. Sing diwatani Al-Qur'an yaitu Al-Qur'an lafzul arabi, lafaz yang berbahasa Arab yang diturunkan kepada Rasulullah untuk dia angen-angen maknanya dan dilakoni, yang dimulai dari surat Fatihah dan diakhiri dengan surat An-Nas. Niki definisinya Al-Qur'an. Tapi ada yang mengatakan ini bukan Al-Qur'an. Ahli tasawuf mengatakan ini adalah kalamullah, ini adalah sifatullah, sifatnya Gusti Allah, nurullah, nurnya dari Allah, kebaikan-kebaikan dari Allah. Sapa wong kok gelem ngaji Al-Qur'an, makin banyak yang kita baca, maka kalamullah, sifatullah, nurullah oleh Allah akan dititipkan kepada kita. Lele awake dhewe lek maca ki sithik, maka nur kebaikan cahaya daripada Al-Qur'an oleh Allah yang dititipkan yang awake dhewe yo sithik. Tapi awake dhewe makin banyak membaca, dipun dawuhaken kaliyan Gus Wariwau, lek wis khatam ngaji neh. Makin banyak yang kita baca, maka nur kebaikan yang ada pada Al-Qur'an oleh Allah dititipkan kepada jasad kita juga makin banyak juga. Nah, lek awake dhewe binjang lek pengen sedo mulai dari alam kubur sampai hari kiamat niku padang, mongko lek ngaji Al-Qur'an mari kita berbanyak. Lek awake dhewe ngaji Qur'an niku akeh, makan nyelot padang walaupun dobe cilik tapi kualitas dop niku padha karo 100 watt. Tapi awake dhewe lek ngaji aran kading atau rikotis jarang nyang ngoten niku. Alasan ngoten niku. Lho ngapunten, kula niku teng dusun nggih ngoten. Nderekaken ibu-ibu tabarok. Nggih badan tabarok ngisi motivasi ngoten niku. Nah, aran kading nyang ngoten. Niku kowe padange walaupun anu ya kaya mek 5 watt pet ngoten. Kira-kira jenengan pilih sing pet-pet napa sing biar-biar ngono kira-kira? Halo, pet-pet napa biar-biar? Biar tak jawab kalau tak kompak kan ngene iki. Kula nyuwun pirsa, kira-kira jenengan pama lampune pilih sing pet-pet napa sing biar-biar?
lek pengen lampune sing biar-biar, maka lek ngaji Al-Qur'an kita perbanyak. Makin banyak kita ulang, makin banyak kita ngaji, maka makin biar. Logikane ngeten Bapak hadirin Ibu hadirat. Ngapunten, dereng dangu niki wonten cerita seorang ibu niku setiap hari Jumat niku khatam Quran. Wonten kitab Mashabihun Nuraniyah dipun dawuhaken nika wirdul Quran, wiritane Al-Qur'an. Setiap malam iki, dina iki, surat iki, dina iki, surat iki lah. Mboten juz-juzan tapi lek teng Mashabihun Nuraniyah dipun dawuhaken surat-suratan. Malam iki surat iki, dina iki surat iki, sehingga 1 minggu sekali khatam. Nah, seorang ibu niki 1 minggu sekali khatam, dalam hidupnya itu dihitung sudah sekian ratus kali khatam Al-Qur'an. Seorang ibu ini meninggal dunia. Sak badane meninggal dunia dimakamkan, ya mesti toh. Sak wis meninggal dunia dimakamkan, ya mesti niku. Nah, setelah itu apa? Mbah Yai niku 11 tahun berikutnya meninggal dunia. Setelah meninggal dunia dimakamkan wonten barate garwane niku. Begitu ngeduk kuburan niku Masya Allah. Bunyai niku napa? Maksret ngoten. Wajah bunyai niku jan tasih kuliten kaya luweh seger timbang sik sugeng. Bahkan kain kafannya niki mboten rusak blas niki. Utuh banget. Bunyai niku dilihat niku ya Allah, bibirnya tersenyum ngoten niku. Kulitnya jan kulit tasih kaya Masya Allah kaya luwih seger timbang sik sugeng. Nah, kenapa kok sakit ngoten niku? Jenengan atas mireng ngoten niku napa mboten? Sejarah wonten sing dawuhne kok orang itu kalau meninggal dunia kok hafid Quran, ngaji Al-Quran, maka jasadnya utuh. Orang itu napa? Siji nabi, nomor kalih wong alim, nomor 3 wong apal Quran, wong sing sering ngaji Al-Quran, maka jasadnya akan utuh. Nyapa kok iso utuh ngono kuwi? Krana napa? Krana orang sing alim selalu melaksanakan ilmunya. Lek nabi sudah barang tentu. Wong sing sregep ngaji Al-Qur'an, wong sing apal Al-Qur'an, maka makin banyak kita baca Al-Qur'an, maka nurullah, maka kalamullah, sifatullah yang ada pada Al-Qur'an dititipkan dhateng jasate awake dhewe. Sehingga krana jasate awake dhewe ketitipan daripada nur Al-Qur'an, kalamullah, sifat Gusti Allah sing jenenge cacing tanah mawon arep mam jasate awake dhewe sungkan. Ndak gelem am, karena apa? Ketitipan sifatullah, nurullah, cahaya dari Al-Qur'an, dari Allah melalui Al-Qur'an. Sampai kain kafan yang mau membungkus badannya itu iki lho, cacing tanah mawon mam iki lho sungkan. Beda sing ora tau ngaji Quran blas, kira-kira seminggu ngoten langsung cacing tanah terus entek ngoten lho. Jenengan kira-kira pengen sing jasate utuh napa mboten kira-kira? Lek pengen, mari kita banyak membaca Al-Quran, biar nanti nurullah, cahaya dari Allah yang dilewatkan Al-Quran akan dititipkan kepada kita semua. Niku ngoten sik nikmat jasate, dereng nikmat rohanine. Dipun dawuhaken nika wonten kitab Ihya al-maut napa? Annal mauta ma'nahu taghayyur halin faqat wa anna ruha baqiyatun ba'da mufaraqatil jasadi imma muna'amatun aw mu'adzabatun. Ketahuilah bahwa yang namanya kematian itu adalah perpindahan kondisi dari kondisi satu ke kondisi yang lain. Jadi awak dhewe minjang lek sedo niku Pak Bu, niku namung pindah kondisi ngoten mawon. Wa anna ruha baqiyatun ba'da mufaraqatil jasadi, sedangkan yang namanya roh kekal abadi setelah pisah dari jasad kita. Imma muna'amatun aw mu'adzabatun. Awake dhewe minjang ruwe awake dhewe sudah meninggalkan jasad awake dhewe, hanya 2 pilihan. Muna'amatun aw mu'adzabatun, mendapatkan nikmat atau azab dari Allah Subhanahu wa taala. Kula nyuwun pirsa, lamun Allah mengendaki kita sowan dhateng Allah Subhanahu wa taala, kira-kira panjenengan pilih sing oleh nikmat apa azab Bu kira-kira? Lek pengen oleh nikmat monggo ayo ngaji Al-Qur'an. Sebab napa? Al-Qur'an yang akan menemani kepada kita semua. Napa malih jasate toh kaya ngoten niku jasate mawon nikmat, napa malih luwe awake dhewe. Insyaallah bi barakatil Qur'an maka roh kita akan mendapatkan kenikmatan-kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Pun salajengipun panjenengan insyaallah calon-calon pendidik daripada Al-Qur'an badhe ngulang lari-lari dateng ulang dateng ibu-ibu. Mboten napa-napa, pun sing telaten. Ngapunten. Kadang kala ngapunten kula matur napa wonten.
kadang kala metode iki lho sing anu, metode niku namung tata cara mawon. Kula sering matur di mana-mana. Metode ini benar, metode ini benar, metode ini benar, metode ini benar. Yang tidak benar adalah metode yang tidak mau ngaji Al-Qur'an. Kula matur-matur. Nggih to, nggih napa mboten? Nah, kadang-kala kita ulang Quran, ibu-ibu sepuh-sepuh ditelateni. Lah piye lho aku untukku wis ompong ora iso ngaji Quran, waladhdallin ngawas waladhdallin ngoten terus. Ora apa-apa. Hadise wis jelas. Kak ngaji tertatih-tatih ya ta'u ajroni. Awak itu kok ngaji Al-Qur'an tertatih-tatih iki lho, ganjarane malah dobel. Penak sing tertatih-tatih ra tak iso ganjarane dobel. Lah sing fasih piye? Sing fasih bersama para malaikat-malaikatnya Allah yang istimewa. Lek awak itu ngaji Al-Qur'an kok fasih, ikhlas, maka kita akan bersama para malaikat-malaikatnya Allah. Tapi lek awak itu ngajine tertatih-tatih ganjarane dobel ya ta'u ajroni, ganjarane dobel. Lah jenengan pilih sing ndi? Sing ganjarane dobel napa sing bersama malaikat? Ya pilih bersama malaikat. Lek bersama malaikat ganjarane mesti dobel. Nah, pramila para bapak hadirin ibu hadirat benjang sering kula aturaken napa awake dhewe ngulang dhateng lare. Awake dhewe guru niku ndak iso minterne yang main murid iki gak iso. Sekali lagi, kadang-kala teng desa teng masyarakat ngoten niku wonten sing dawuh ngeten. Wis to bocah kalau tak ulang malih pinter. Kita mboten saged Pak Bu minterne bocah niku mboten saged. Sing iso minterne tidak lain tidak bukan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Awake dhewe ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, ngajak kepada kebaikan, mencegah kepada yang jelek. Nah, sing berhak minterne iki Gusti Allah. Pramila seorang guru niku harus memakai dua manajemen. Yang pertama adalah manajemen terapan. Yang kedua adalah manajemen ilahiyah. Manajemen terapan iki piye? Engko lek ngulang enek klasikale, kelas iki ditulisi nok ndi, enek jilitane, enek jame, enek aturane, enek niku naminipun manajemen terapan. Yang kedua adalah manajemen ilahiyah, yaitu manajemennya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yaitu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Guru niku tingkatane macam-macam. Wonten sing dawuhaken Ustad niku ngapunten lek teng Indonesia niku tingkatane pun gudi. Dhuwur teng Pasuruan Ngetan Ustad niku meh sederajat kalian kiai. Tapi menawi wonten Timur Tengah niku derajat sing rada ngandhap niku namung istilah mawon lho nggih, namung istilah. Kados hafid kali hamil niku lho. Hafid namung istilah tapi asline hamil. Dhuwure malih syekh, dhuwure malih mursyid. Nah, ustad niku dos pundi? Ngapunten iki namung istilah lho, namung istilah. Ustad niku napa ngulang menyampaikan materi bar ya bar. Sing nomor kalih syekh. Syekh niku meh sejajar kalian murabbi, muallim, mudaris dan sebagainya. Lek syekh niku ya ngulang, ya nyontoni. Contone nyontoni dos pundi ngeten. Contoh guru, le, do, sampean lek pipis ora oleh ngadeg karo ndodok, ora oleh lungguh karo ndodok. Lah awake dhewe walaupun pipis nang jero jeding murid ndak ro, ya ora oleh karo ngadeg. Sebab apa? Awake dhewe ngandani menyampaikan ilmu, ngaturi dhateng anak murite, awake dhewe ya kudu nyontoni walaupun tidak ada orang yang tahu. Ini dikatakan orang yang alim, la yakunul mar'u 'aliman hatta yakuna bi 'ilmihi 'amilan. Seseorang tidak dikatakan alim sebelum mereka mengamalkan ilmunya. Nah, jadi awake dhewe ngandani, awake dhewe nyontoni. Yang ketiga adalah mursyid. Mursyid itu adalah ngulang, ya nyontoni, ya ndongakne. Pramila di kalangan kita, kados panjenengan ngaten iki, Gus Fare medalune ndongakne jenengan. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil 'ilmi wal khair ngoten min ahlil Qur'an min hamilil Qur'an lafzan wa ma'nan wa amalan min awwali ila akhirih biridaq. Mesti ngoten ndongakne dhateng panjenengan sedanten. Nah, riyen wonten cerita wonten salah satu pesantren niku ngapunten. Seorang kiai lek wayah kiyaine panen, muridé niku guru-guru niku ditimbali, "Cung, awakmu panen nang sawah." Lah mengki dos pundi Mbah Yai sekolahane? Wis pirang-pirang kelas tak ulang dhewe. Nggih. Akhire Mbah Yai mlebet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam. Cek bareng ngoten Fatihah. Ditekoki pelajarane apa? Fikih Mbah Yai. Teko halaman pira? Halaman iki dibuka sret. Mbah Yai hadiah Fatihah. Jadi wacane sak larik bareng ngoten diterjemah, diterangne sediki. Nyun tulung ya Cung, awakmu belajar dhewe. Sawet dhewe ndak oleh rame ya nggih. Mbah Yai langsung kopiah niku ditinggal teng mriku. Jen Mbah Yai kondur, sak sampunipun kondur mendhet kopiah neh. Mbah Yai mlebu kelas sebelah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelajarannya apa, Cung? Tauhid Mbah Yai. Bab pira? Halaman niku Mbah Yai dibuka lho Mbah Yai. Mbah Yai Al-Fatihah. Jadi waosne sak larik, bar sak larik jadi terangne, Cung, sepurane sawir sing tenanan yo tak tinggal nggih. Ditinggali kopiah. Mbah Yai kondur mendhet kopiah malih sampai beberapa kelas, ada 10 kelas ngaji namung ditunggoni kopiahe Mbah Yai. Lha kok murid-murid itu dadi alim alamah, oke sing dadi kiai-kiai kabeh. Lah sakniki ngapunten ditunggoni gurune wae ruwah ngene mboten kantenan nggih napa mboten. Sakniki coba jenengan ngulang kok teng kelas jenengan tinggali kopiah gurune ngoten kira-kira gurune mlebu ngono lho kopiahku ndi wis nyenyet nggih napa mboten. Nah niki lho bedanya orang dulu dengan sekarang. Apunten jenengan lek pengen putra putrinya solih solihah, lek pengen lembagane solih solihah, maka carilah lembaga pendidikan yang menyeimbangkan 3 hal. Lek wonten kitab dipun dawakan yaitu bil ilmi wal amal wal riyadhah. Lek pengen lembaga pendidikan ini menjadi lembaga pendidikan sing berkah, alumni-alumnine, murid-muridnya menjadi yang manfaat, maka carilah keseimbangan 3 hal. Yang pertama adalah moralitas akhlak, yang kedua intelektualitas, yang ketiga ritualitas. Pun iki kula singkat mawon. Siji moralitas akhlak, cilikan kula kalih panjenengan ki lho ora tek pinter, tapi alhamdulillah awake dhewe bener-bener ngestokne dawuh ibuke. Sore jam 4 dolanan ngoten niku. Bar dolanan jam 4 timbali ibuke le nduk ndang adus nggih, litik-litik adus. Liwat lawang pawon, sanding lawang ki lho enek dimarublek ngoten. Sik sempat ngiseni dimarublek. Nggih napa mboten? Wonten apa mboten sing kelingan dimarublek ngono? Lah nggih, bar ngoten ndelok gentong kok kosong, ngiseni gentong. Gua awu nak pawuan. Nggih napa mboten? Niku cilikan kula kalih panjenengan. Ora tek pinter tapi bener akhlak yang kita muliakan. Nah, kula nyuwun pirsa, bocah saiki niku lho, enek pondak sing bocah gelem ngiseni dimarublek enek ora? Lah nyapa kok enek? Ya wis, sudah ada gas, napa wis enek listrik, alasan saya terima. Yang kedua, enek kok ndak bocah saiki gelem gua awu nok pawuan di gua nok sawit kambil ngono kae enek apa ora? Nyapa kok enek? Ya wis enek gas. Alasan saya terima. Sudah kula singkat mawon. Pertanyaan yang ketiga. Jenengan ngongkon putuane panjenengan gelem isah-isah. Kon isah-isah gelem tandang isah-isah. Jenengan lek ngongkon ping pira? Jawab sing jujur. Tenan. Alhamdulillah. Tapi rata-rata kan bolak-balik. Nggih napa mboten? Lah. Lek teng kula bolak-balik artinya napa? Nilai moralitas anak sekarang niku rada turun. Monggo akhlak kita utamakan. Yang kedua intelektualitas, yang ketiga ritualitas. Niki. Seorang guru niku kudu manajemen ilahiyah, ritualitas kepada Allah. Murid yang ngono supaya ngilmune manfaat barokah mongko kon ritualitas. Ritualitasnya piye? Salah satunya adalah tilawatil Quran, tahlil Quran, membaca Al-Quran. Apa kaitannya pendidikan dengan Al-Quran, dengan ritualitas? Ngapunten. Yang namanya hati anak itu adalah nur. Hatinya anak nur. Hati anak akan bersih kalau anak sering ngaji Al-Quran. Nah, sahabat dan ingat yang namanya ilmu adalah nur. Ilmu bukan benda, tapi sifat nur. Maka hati anak nur, hatinya anak iso resik karena dengan ngaji Al-Quran. Yang namanya ilmu adalah nur. Maka nur sesama nur. Cepat Allah tepat mentransformasi itu melebokkan apa ya, memasukkan, memindahkan cepet banget karena padha nure lek atine Al-Qur'an, atine anak iku ya dengan Al-Qur'an ngilmune cepet plak niki hikmah daripada ritualitas. Nah, seorang guru nggih ngoten kados niku kelas ditunggoni kopiah Pak Yai kabeh dadi kiai-kiai kabeh. Apa rahasianya? Karena Pak Yainya tingkatannya sudah mursyid, yaitu sak liyane ngulang, ya nyontoni, ya ndongakni.
pramila monggo bekal kagem kita sedanten supaya anak didik awak iki duwe ilmu sing manfaat utamanya kepada Al-Qur'an. Monggo lek iso monggo awake dhewe lek ngulang niku dua cara. Satu, manajemen terapan diulang, ada jilitani dan sebagainya. Yang kedua, manajemen ilahiyah, berdoa kepada Allah, dunga nih kalau malam. Nah, setiap habis sholat kita doakan. Jadi itu ngulang ki loro. Siji menyampaikan ilmu, yang kedua mohon kepada Allah. Mudah-mudahan Allah memfutuh, membuka hatinya anak. Lek hatinya anak sudah kebutuh, kebuka dan sebagainya, ngilmune mlebu iso plek-plek seimbang. Aja ngulang tok. Diulang sampai kesel, tapi lek tidak kefutuh oleh Allah, hatinya tidak buka, ngilmu mlebune yo angel. Didungani terus difatihai ya no. Ndak diulang. Anak yo ora iso-iso. Wong ban gembos di Fatihah ya ora iso ya kudu yang tambal ban. Nah, awake dhewe di dalam mengajar harus ada dua manajemen keseimbangan. Yang pertama menyampaikan ilmu materi, manajemen terapan. Yang kedua manajemen ilahiyah, memohon kepada Allah, yaitu mendoakan muga-muga murid awake dhewe kefutuh hatine. Lah wis kefutuh maka ilmunya cepet sangat masuk. You understand? You understand? Bon. Jadi kita mohon mudah-mudahan anak didik kita menjadi anak yang ahli Al-Quran, hamilul Quran dengan ridha Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir, kurang 5 menit. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Jenengan akhir-akhir ini emut napa mboten? Ngeten. Teng masjid, teng musholane panjenengan. Niku amen-amen enek pengumumane. Pengumumane ngeten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngoten nika. Nggih to ngoten to? Kula nyuwun pirsa, nek masjid nang musala kok enek pengumuman ngono ki, biasane pengumuman apa niki? Orang meninggal tak? Wong kadang kala enek ngiyuk-ngiyuk awake dhewe semlenget watokne wedi awake dhewe ketut apa ora ya nggih ngono. Nah. Teng mriku kan dipun dawuhaken inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Awake dhewe sangka Gusti Allah lan sok bali menyang Gusti Allah rajiun. Pramila monggo. Awake dhewe niku makin hari hitungane umur niku bertambah. Panjenengan sing umur 40 menjadi 41, 42, 43, 4 dan lain sebagainya. Makin hari hitungannya bertambah. Tapi lek kita setiap malam mau muhasabah ternyata jatah umur awake dhewe niku berkurang. Lah kok ngoten nggih, contoh jenengan karo Gusti Allah dinas umure 50 tahun umpama, 50 tahun. Jenengan ditakdirnya catatannya 50 tahun. Saat ini yeswane panjenengan 49 tahun. Lebih 11 bulan, lebih 25 hari. Berarti jatah ambekan karek pirang dina? 5 hari. Jenengan pun atas berpikir ngoten apa dereng? Kita tidak tahu. Bisa juga setelah pulang dari sini. Bisa juga nanti malam. Bisa juga besok lusa. Teng Bandung kapan niko? Seorang wali kota apa bupati niko? Ya. Mau khotbah mawon meninggal dunia tidak tahu. Kita tidak tahu, bisa juga nanti malam, besok lusa, minggu depan, bulan depan kita akan kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Kula kali panjenengan yo ora ngerti. Iso jenengan dhisik kula keri-keringan enggak apa-apa. Ya wis lek jenengan nganggap ndak seimbang penak, tak walik gak apa-apa. Kula tak keri-kerinan jenengan disiki kula ikhlas ora apa-apa. Lho, upama lho niku. Mosok yo bareng. Lha mesakne malaikate ngoten lho. Artinya apa? Kita tidak tahu kapan kita akan kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Di dalam pengumuman masjid sudah diingatkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Awake dhewe sangka Gusti Allah lan arep bali rajiun, bali me Gusti Allah. Awake dhewe selama umur kita yang masih beberapa saat ini monggo awake dhewe latihan rajiun, latihan bali me Gusti Allah. Kalau awake dhewe sik urip niku latihan bali me Gusti Allah, nanti saat kita meninggal dunia dicabut nyawa kita rajiun liqa'i rabbi, kembalinya kepada Allah Subhanahu wa taala cepat sekali. Tapi awake dhewe sisa umur niki ndak gelem latihan rajiun, di saat Allah mencabut nyawa kita, maka liqa'i rabbi cara bahasane tasawuf, bahasane Al-Qur'an, liqa'i rabbi, kembalinya kepada Allah niku lama banget. Pramila awake dhewe minjang lek kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala, kira-kira lek liqa'i rabbi, kembalinya kepada Allah pengen sing cepet to nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Liqa'ine lah cabut nyawane lho. Cabut nyawane pengen kembaline Gusti Allah, awake dhewe kan pengen sing cepet. Nggih napa mboten? Tapi lek matine rada umur dawa ora apa-apa ngono lho nggih. Tapi lek wis mati suwane Gusti Allah pengen cepet. Nggih napa mboten? Nah,
Piye supaya awake dhewe ndang rajiun liqa'i rabbi, cepet niku. Salah satunya adalah talil Quran. Perbanyak membaca Al-Quran, perbanyak membaca Al-Quran. Insya Allah, andai kata seandainya Allah menghendaki kita untuk kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokahnya Al-Quran, babi syafaatil Quran, insya Allah awal itu cepat liqa'i rabbi. Kalau kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala cepat banget. Bahkan wonten sing dawuhaken beberapa hadis, insya Allah roh kita dibungkus kain sutra yang hijau, dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena barokahnya Al-Quran. Amin Allahumma amin. Pun ngoten mawon ingkang terakhir kesimpulannya, ngapunten pira-pira bejo orang sing kersa ngaji Al-Quran, pramila kita termasuk mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, panjenengan termasuk mendapatkan rezeki, mendapatkan kenikmatan yang sangat agung daripada Al-Quran, sehingga panjenengan saat ini masih akan khataman Al-Quran, ngaji Al-Quran. Muga-muga panjenengan mengke saged ningkat sampai nanti Allah mencabut nyawa kita tetap ngaji khidmah dhateng Al-Quran. Binjang awake dhewe niku lek sedo wonten kitab Ad-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran niku dipun dawuhaken nika dawail qalbi khamsatun nika tambah ati enek 5 wong kang saleh kumpulono nika maknane napa? Binjang lek awake dhewe urip nika sering kumpul karo wong saleh, sering ngaji Al-Quran. Ngeten iki binjang lek awake dhewe sedo ngapunten sok nek kono ya ketemu neh. Panjenengan kok ngeten iki sedo dan lain sebagainya, ngaos teng mriki kula yakin yang jasenya insyaallah kita mangke bersama Mbah Yai Afazin, bersama Mbah Yai Munawir, Mbah Yai Arwani karena kita cinta kepada Al-Quran. Amin Allahumma amin. Supaya awake dhewe niku napa anak didik awake dhewe sholihah, maka tanamkan ritual. Salah satu ritual yaitu dengan ngaji Al-Quran. Lek atine iki ngaji Al-Quran maka ilmu cepat masuk. Selanjutnya lagi ujian awake dhewe sekawan, ahli, anak, bondo, tonggo untuk mempercendet supaya Allah menguji niku ndak terlalu panjang, maka dengan talil Quran, membaca Al-Quran, maka hidup kita insya Allah akan sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Awake dhewe kanthi barokahipun Al-Quran bejo dunya bejo akhirat, sesuai dengan doa kita setiap hari, Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina. Biasane nopo mawon kok wis enek Rabbana atina fid dunya hasanah wis entek. Pramila saya nyatakan sudah entek, dan monggo kita nyuwun dhateng Allah mugi-mugi panjenengan kita sedanten zuriyah kita sedanten ila yaumil qiyamah tansah dipun paringi yuswa sing panjang, kesehatan lahir batin, kekuatan lahir batin, rezeki ingkang kathah ingkang halal ingkang barokah, putra-putri ingkang sholih sholihah, ahli ilmi, ahli ibadah, ahli istiqomah, ahli Quran, hamilil Quran ingkang tansah pikantuk ridhone Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jenengan lek pengin keturunannya apal Quran, jenengan demen dateng tiyang apal Quran, insya Allah keturunannya sakit apal Quran. Andai kata seandainya Allah menghendaki kita sowan dateng Allah Subhanahu wa Ta'ala kanthi barokahipun Al-Quran, mudah-mudahan kita dalam keadaan yang baik, mudah-mudahan kita dalam keadaan tersenyum, mudah-mudahan kita nanti bersama guru-guru kita, guru Al-Quran, mudah-mudahan kita dalam keadaan husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken wonten kirang langkungipun ngapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا شاكرين حمدا عمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الهوات والآفات وتقضي لنا بها يا الله جميع الحاجات وتطهرنا بها يا الله من جميع السيئات وترفعنا بها يا الله إنك على الدرجات وتبلغنا بها يا الله أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق ولطريق مستقيم ببركة القرآن. اللهم زينا يا الله بزينة القرآن
أكرمنا يا الله بكرامة القرآن شرفنا يا الله بشرافة القرآن ألبسنا يا الله بخلعة القرآن وأدخلنا الجنة يا الله مع القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا يا الله قرينا يا الله قرينا وفي القبر يا الله مونسا وفي القيامة يا الله شفيعا وعلى الصراط يا الله نورا وإلى الجنة يا الله رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اجعل يا الله من حضر في هذا المجلس ونخص خاصة جميع ذريات أبينا كي يهدي أفاسين بفرح حتى يوم القيامة رضي الله شفائهم عن مرضهم وسقامهم وألمهم وسهل الله أمورهم وحل الله مشكلهم ونفع الله علومهم وبارك الله رزقهم ونبلغ قلوبهم وتفكر معقولهم ونجح الله تعليمهم وسلم الله حياتهم في دينهم والدنيا حتى آخرهم من دار النفس الهوى الشياطين ومن عبد الباخرة اجعل يا الله من حضر مجلس ونخص خاصة جميع ذريات أبينا ليأتي أفاسين وفرح حتى يوم القيامة يا الله رضاك يا الله من أهل العلم وأهل الخير من أهل القرآن من حامل القرآن لفظا ومعنى وعملا من أول إلى آخره ولا تجعلنا وإياه من أهل الخير الله لطيف الله حفيظ الله قديم الله قدير أزلي حي قيوم لا ينام بسم الله بعون الله إياك نعبد وإياك نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا موجود إلا الله اللهم لا موجود إلا الله اللهم لا موجود إلا الله اللهم إنك أنت المستجاب يا الله اللهم إنك أنت المستجاب يا الله اللهم إنك أنت المستجاب يا الله رضاك يا الله رضاك يا الله رضاك يا الله اجعل يا الله هذا المعهد معهدا مباركا منافعا من يومنا هذا إلى يوم القيامة برضاك يا الله اجعل يا الله هذا المعهد معهدا مباركا منافعا من يومنا هذا إلى يوم القيامة برضاك يا الله نسألك يا الله حسن الخاتمة نسألك يا الله حسن الخاتمة نسألك يا الله حسن الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Matur nuwun dipun suwangaken dumateng Bapak Kiai Haji Mudhofi saha para ustaz standar kagem ramah tamah dipun suwun Ustaz Rafi kagem ndongaaken. Mangke dipun suwun dumateng panitia kagem bagi konsumsi kagem sedaya jamaah ingkang hadir. Saderenge niku mangke sareng-sareng kita tutup acara ing enjing menika kanthi wawasan doa kados biasanipun nggih. Doaan